Kahanan ana ing kraton Kediri sak saking akeh raja pengamat kang bakal ngayunake aku. Yen to aku nemtokake siji, mesti liyane uga bakal gelo tundane gawe dredak ana ing kraton Kediri iki. Kang dadi banten ora liya kawula alit sing ora duweni dosa kaluputan apa. Piye nek kaya ngene iki? Ah. Siwapate. Kula ingkang sowan. Monggo, monggo. Monggo lenggahipun Siwa. Monggo. Yen sewu kok njanur gunung katinaren dene Siwa Patih menika rawuh wonten ing keputren menika. Wonten wigatos menapa Siwa? Ingkang sepisan kula kuwi kasugengan dalem. Lajeng ingkang angka kalih kula menika badhe matur kalih panjenengan raos kula menika pekawet ta. Nggih, raos kula menika. Dene Siwa Patih angsal berkah pangestunipun kanthi karaharjan kawontenan kula menika kalis ing rubeda wal saking sambikala. Nggih. Lajeng kaping kalihipun kala wau menika panjenengan ngendika Sangga nggih badhe ngendika. Mbok injih dipun ngendikaaken kemawon. Kula kedah blak-blakan matur wonten kersa panjenengan. Injih Siwa. Janipun kula menika sampun dangu. Sampun dangu. Kepengin tresna dhateng panjenengan. Mangke rumiyin, mangke rumiyin. Lenggah monggo lenggahipun. Injih. Menapa mboten klentu pamireng kula menika? Angge mboten, aku sampun cetha aku kula matur. Panjenengan Siwa Patih nggih tresna kalian kula. Nggih. Lah nggih. Sampun sak tepa yen to panjenengan menika tresna kula jalaran ngaten. Kula ugi sampun nganggep panjenengan menika kados dene tiyang sepuh kula piyambak. Mboten menika ingkang kula ugi tresna. Ingkang kula kajengaken tresna antawisipun kakung kaliyan pawestri lho ngaten. Kakung kaliyan pawestri. Ah nggih. Lho panjenengan minggali saguh napa mboten lho ngaten mau. Siwa Patih. Terus pundi? Yen kula raosaken pangandika panjenengan menika kok mboten ngrenani ing manah kula. Sebabipun? Nggih sebabipun menapa nggih badhe kelampahan to kula menika lelati dhateng panjenengan? Badhe kelampahan. Anggen kula nenggo menika sampun dangu. Mergi kula nganti tuwa pangaten niku ra ndek bojo, kula menika kepengin dados ngaten mangke rumiyin. Anggenipun ngawontenaken Giri Patembaya, sak sinten kemawon mboten mawas menika penglamar menika tiyang pidak pejaran paribasane pandhit dalem saupaminipun utawi para piyayi nggih to sauger saged ngawonaken Siwa Patih. Nggih. Ingkang badhe dhawuh dhateng kula. Nggih, monggo mboten wonten sing iso menang kalih kula niku wonten. Kamangka, kamangka Siwa. Terus pundi? Sekedhik kemawon kula menika mboten gadhahi raos tresna. Wong nyawang wae buruhke kok kedal lados menika lho. Witing tresna menika jalaran merga saka kulina. Nek panjenengan menika kulina lelados dhateng kula mesti dangu-dangu tresna. Menika nek pemanggih panjenengan. Lho, katresnan menika tuwa saking prentuling ati kang suci nggih to. Mula panjenengan prentule sing suci, angge sucine niku badhe tresna kaliyan kula nika. Kok mlubut to? Lho, dewake mlubut ae rong kawan lakone. Panjenengan badhe menapa panjenengan? Panjenengan kersa ladosi. Kersa ladosi kula mboten. Tinimbang lelaki anu mekaten pati kula mboten tresna. desa. Injih. Kula tis-tisan nempile wong sak kepenake dhewe. Kula waspadaaken menika kok kados dene wonten kedadosan ingkang prayogi. Ora prayogi piye? Manjing taman ingkang mangka wanci mekaten. Sing ora ngajar iki kowe kok. Reti ana wong gandum katresnan kok. Nyelo-nyelo. Nuwun sewu. Panjenengan badhe ngundang dhateng Kusumaning Ayu. Sing kandha sapa? Lho bukti nyatanipun Lho kok sing dhewe iki wis suwe ngladeni aku kok. Sing ngladeni sampean kuwi sapa? Ayo panjenengan to. Namung kaya wara kemawon. Lho, sampean niku. Sampean niku cetha wis ngladeni lho kula. Nuwun Nek sewu. ora di karo panjenengan ki yo anak-anakan terwelu ngono apa piye? Pedet. Ayo apa terwelune? Nuwun sewu. Kula mboten badhe main. Ing ngantasipun Piye? kakung kalian pawestri menika katresnan menika sampun satrepipun. Nanging yen sami-sami tresnanipun. Nanging ketingalipun miturut pangandikanipun Kusumaning Ayu Aku menika tresno. mboten tresna ateges panjenengan menika badhe merwasa. Kowe menek kan merwasa. Lho, bukti nyatane Nek saumpama aku arep merwasa, kowe arep apa? Lho, kula iki badhe ngalang-alangi jalaran menika ndadosaken raja pejah yen kelampah dipun perwasa mangkinipun. Sapa wae sing ngalang-alangi aku? Rawe-rawe lantas malah-malah tak putuk. Nuwun sewu, panjenengan menika sinten jatosipun? Lho. Aku ki patih sing kondang Sugung Wilis. Lho, gene pepatih. Hmm? Pepatih Wrangka Dalem. Ayo. Kenging menapa kok panjenengan menika mboten mangertosi pranatan kedahipun ing nama pepatih menika kenging patulan kagem panutaning para kawula. Kok malah tumindak ing nalisir saking bebener menika kados Sing kandha nalisir karo bebener ki sapa? Bukti nacanipun badhe nggunjak Kusumaning Ayu. Wis ki wis ki ndang. Lha nek jenengane wong ndek bojo ki wadon lanang karo wadon wis. Langit. Kula. Arep kepiye wae kowe dadi kepalangku. Hmm? Lha lajeng kersanipun kados pundi? Oh, kowe nak aku to? Iya. Lah pangandikanipun panjenengan kula nggih wonten nggih bilih. Oh, kowe wani. Au. Woi. Woi. Woi, woi. Nuwun sewu, nuwun sewu, nuwun sewu. Kula namung njagi dhateng kawilujengan panjenengan. Nah, teges kula lajeng cumentha Kusumaning Ayu. Aku malah ngaturake banget pangarima marang kowe. Inggih. Ning mengko sithik. Inggih. Kowe iki sapa? Kula menika lare saking dusun, Saka dusun. kula saking Blambangan. Dene nami kula pun Langkir. Langkir. Inggih, inggih. Kok dadi kowe iso tekan ana ing keputren ing Kediri kene iki lara-larae kepiye? Inggih ngaten sejatosipun mbok bilih wonten lepate kula nyuwun pangapunten. Kula dipun utus kalian Kanjeng Adipati minak kendali seta ing supados ngaturaken katresnan badhe kaboyong panjenengan kapundhut garwa wonten ing Blambangan. Engko dhisik kok tegese kowe kan ndosta aku nyolong aku ngono. Panjenengan Kanggo ratu Gustimu. badhe dipun pundhut garwa Kanjeng Adipati. Kok ora ratu Gustimu dhewe sing tindak ana ing kene? Lah, Kok utusan kowe? inggih leres kula pun putus ngaten. Nggih, menawi Kanjeng Adipati tindak piyambak nggih kirang prayogi wong wonten kawulanipun kados kula menika. Saora-orane aku ki nek putra putraning Nalendra paribasane ndodok lawang kula nuwun lah kok gelem-geleme lho kowe iki dikon nyolong Lah nggih, ana ing Kediri kene. kawrata kados pundi kula menika menapa kawula nggih kedah kula tindakaken menapa dawuhipun Kanjeng Adipati minak kendali seta. Nek ngono arep tok teruske anggonmu Inggih, ndosta aku kuwi. inggih. Nek aku ora gelem piye? Lah oke, lajeng kados pundi menapa? Yen panjenengan boten purun nggih, kados pundi timbang kula mangkot mangke dados dukanipun Kanjeng Adipati nedya badhe kula peksa. Adipeksa. Inggih, inggih. Mila monggo nderek kemawon nggih. Kok nderek-nderek lho, aku ki putraning Nalendra kok nderek. Saiki ngene wae apik-apik anaten. Kados pundi? Ini to Ratu, caket aku Kados pundi, tak kados pundi? keparengan. Aku ora kersa yen dipundhut garwa Ratu Gustimu. Lajeng kados pundi? Mengke kula dipundukane lho Kanjeng. Nanging aku gelem karo sing nyolong. Pripun to panjenengan menika? Tanggap ora to kowe iki? Aku ki nek dipundhut garwa karo Ratu Gustimu ki ora kersa. Ning nek karo sing nyolong aku gelem nyoh. Colongeno. Ning kanggo kowe lho. Panjenengan Ora menika mbok mboten gegujengan lho. Ratu Gustimu. Mboten gegujengan. Wis wis iki aku mumpung gelem lho iki. Kula menika lak nggih mboten sak trepipun. Panjenengan menika putra ratu, lajeng kula menika namung lare padusunan tiyang tidak pejaraan. Jeneng tresna mono ora mawas kebyaring donya. Kaya dene derajat pangkat kalungguhan sak panunggal. Nanging tuwa saka prentuling ati kang suci. Kados pundi nggih bilih pangandika panjenengan mekaten nggih. Mintaku kamasida asih atut runtut tansah reruntungan diteruske Ing sarina sabar kok ngredeg lho ngono kuwi. Datan kinggang sarampun Datan kinggang sarampun. Lamun Adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih atuh ngono wae ndredeg lho. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng Kang Mas ana tepi wajib sing pungkasan bareng sida asih raya. Ning kowe iki ya urung duwe bojo to? Dereng. Durung telu. Estu. Isih Joko tong-tong to. Nek saiki prayogane yen kowe iki tresna karo aku saiki, ayo saiki rangkat wae. Ning papan ngendi wae aku atut nuntut karo kowe. Prayoginipun supados parutosi. Kaya ngono ayo enggal digilak lagi. Monggo kula Ayo gerek. ayo Kakang longger, ayo Kakang.